Maka ayo dok. Mbak Elisa, niki piyayine Mas Agus niki. Kalih Bu Agus. Bagus, kalih Bu Agus. Menawi wonten napa ingkang dipun remeni. Heeh. Nggih. Bu Agus. Ngapunten Pak Dalang. Heeh, nggih. Niki karena ada unek-unek dari Nyonya. Ngaten? Saya mau perahu layar versi campur sari plus koplo. Wah. Sae. Nuwun sampe apa versi trotok barang. Damel trotok wis saged Gemah Mustika trotok luar biasa. Nrotok ya iso, nretek ya iso. Trotok nretek mawon golek utang. Drodok. Heeh. Ya, permintaan dari Bu Agus. Ya, Elisa. Wonten perahu layar. Oke, ya. Tanjake Mas. Gemah Mustika. Ya, terus. Mas Agus dan Nyonya. Elisa Urgarus dan Mas Gareng. Yolaras Indonesia. Mas Agus dan Bu Agus luar biasa. Tanduk yo boleh. Apa lho, Pak? Ngapunten Pak Dalang. Ning daleme dhewe wae. Boleh request ya Pak? Oh nggih, sakit. Saya panggilkan saudara dari Batam, artis kita. Ya dari Batam kan ada. Oh dari Batam ada. Iya, jadi kalau ceweknya agak malu mungkin yang cowoknya biar naik panggung. Pak Munirul Ikhwan. Mas Munir. Mas Munir. Ya. Ya. Tampil ke panggung ya. Yang dari Batam. Keluarga yang dari Batam, perwakilan dari Batam. Yuk, seperti Mas Munir. Mas Munir, moga. Pak Muhed dari Singapura kalau mau berkenan naik boleh. Oh, dari Singapura juga ada. Ada hadir malam ini. Asli Singapura. Asli Singapura. Nah, alhamdulillah. Kula meling nek kondur ning Singapura gareng digawa rono. Mas, aku aja bojak. Pendarane kanguru. Singo kuwi di Singapura. Apa? Singapura ke kanguru. Oke, kanguru ya. Kowe gelem tak diangkat ngene. Heeh. Monggo Mas Munir yang dari Batam. Spot Mas, monggo spot. Ya, yang dari Batam. Monggo. Dan juga yang dari Singapura. Mas Muhed dari Singapura. Dari Mister yang dari Singapura. Ya. Ya, perwakilan dari Batam. Dari Batam, Dan Mas Munir. ini
Elisa? Tapi suaranya habis, Pak. Itu sampai suaranya tersimpan di dalam gentong. Mas Burit Ah? yang dari Batam pulo. Mungkin Ah. yang dari Singapura sing saged jaget jagong menika Mbak Elisa. Elisa. Iya. Iya, Masa? Kanguru loh. Wah, Mas ini Burit. dari Batam aja nggak bisa kok. Oh, nggak bisa toh. Bisanya cuma comehire. Nggak apa-apa. Comehire kok. Saya kemarin juga di Inggo-Inggoan niku ya kebingungan. Nyampe Aku sebenarnya tak ngerti ini. Aku tak ngerti. Tak sebenarnya. ngerti. I don't understand. I No, don't he understand. don't understand. Please speak English, please. Speak English. Welcome. Macam mana mau cakap Ya, Macam Melayu? mana mau cakap, Melayu. Pak? Pak Don sewu. Ya. Wedhuse piro? What do we say bilang as? Lah wong Jawa Pak yo dulu iku wedhus aku nek kok yo Iya, wedhus. iya, iya. Comehire. Wedhus pula lagi. Datang ke. Ya, Mbak Elisa. Nyanyi dong. Lagunya apa, Mbak Elisa? Lagu Melayu. Hmm. Apa? Atur warga masyarakat malam ini yang hadir, Mas Betul, Gadeng. betul. Masyarakat Ah, khususnya kagem jambu keluarga saya. besar beliau Bapak Sukemi Ah. dan juga masyarakat sekecamatan Sukorejo. Oke. Ya. Begitu. Yang mana dulu yang nyanyi, Mas Gadeng? Yang dari Iya. Singapura atau yang Dengan dari dia. Batam? Oke, jangan pisahkan jadi Dores Maisari. Boleh pisah? Jadi Dores yang Maisari. Wah, aku hafal. Oh, bisa. Yes. Aku Wes Mas Gareng sing makili iki. jadi tukang ban. Iya. Kamu jangan lari. Oh, sakaran parah. Lagi angel Iki urusane. jadi Dores, Mas. Iki jadi Oh, Dores. ora dadi brebes. Oh, Dadi brebes. moga-moga. Mbok menawi menika flash disipun teng mriku dereng wonten digantos ngoten mawon pripun Mas pokoke sing penak-penak. Ya, pokoke sing Ya. penak. Lagune saiki sing jadul-jadulan ya oke lho Mas. Mas Batam, halo Mas Sing Batam. jadul akeh sing Oke, nyanyi. Mas Gareng pripun? Kalau lagi Pripun? sing jaman biyen. Piye to, piye to? Lambine jaman saiki kan cilik Boleh, boleh. Saiki kurang kae ngono. Bisa ya? bila, Bisa bila. Oh, no, iya iya iya. iya. Isabella. Oke, Isabella, Pak. Bisa. Isabella, sampean ya orang Melayu, Isabella. Mm. Oke, kita bantu. Oke, bisa aja. Oke, oke. Bila ada salah dimaafkan ya. Betul. Ini kemarin demam panggung semua. Ini pertama kali aku di Ponorogo ya. Oh, ini adik saya aja, Mas Agus sih katanya amat terharu, penyanyi aku dari besar sangat. Batam. Cara-cara dijalankan budaya di sini. Betul. Hmm. Alhamdulillah, terima kasih. Oke, oke. Oke, silakan. Ya. Ya, silakan Mas Gadeng, silakan. Ya, moga. Gila terus ngelokor. Urung. Jalan iki apa to, Reng? Ya dagelan Oh, ngono ya. sugih kayak gini kilo Mas. Oh, coba dulu. Jan, angkat tuturanmu, Reng. Kan jadi Bang. Moga saking Masnya yang dari Singapura. Ya. Ya, Mbak Elisa, ya. Jreng. Aku jreng. Mustika Indonesia.
Isabella. Luar biasa yang dari Singapura, Mbak Elisa. Luar biasa suaranya sangat menjulang tinggi. Suaranya bagus. Tinggi tapi rendah. Terima kasih Bang Muhyi. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Tenan ya. Tenan. Wes, nyeposo kek. Nompo Pitra. Mas. Hah? Loh. Wow, itu lagi. Buat ngeten. Wah, tak kira bodoh. Gareng potongane kaya kota amal. Lah, ilmu penderbisan dunia iki ditokne nyatane ya temu iki. Heeh. Alhamdulillah barokah. Oke. Budaya sing adiluhung ora munggur nang Indonesia. Tenggene sedaya nika jebul niku kesenian niku nggih tetep perlu, Mas. Mula jeneng hidup dengan seni itu kita indah, hidup dengan ilmu kita mudah, hidup dengan agama kita bisa terarah. Oke. Mula iki beda-beda agama, beda-beda suku, kempal manunggal nyawiji gawe hiburan ning dalemipun Pak Sugeng. Oke. Ini ana nampala saking ingkang kagungan dalem Ije, Mas Gareng ije, Mas. saking Bapak Sukemi nyuwun pepeling Kepeling. kalih sholawat badar. Nggih. Iki religine Ije, minangkani iki kur wae no. ukur Pak. Iya dah. Moga-moga nggih mereka langsung kemawon dipinangkani ngoten nggih Mas. Langsung wae. Pepeling. Pepeling, monggo. Ya. Yaut. Tansah dielingi
Yo. Pepeling Mas Gareng minangkani dawuh saking panjenenganipun ingkang hamengku gati pupunden kula Bapak Sukemi sekalian Ibu Marijam. Leres muga-muga saged damel panginget-inget utawi pangimut-imut. Biyen aku wis nanggap wayang. Anakku lanang iki wis tak rejak-rejakne. Muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa, dadi bocah sing sugih, dadi bocah sing ngerti marang agama kelawan masyarakat. Cocok kelawan judule lagu. Pepeling. Atas sanget pamundutan nggih Mas. Iki pikantuk salam saking panjenenganipun pepunden kula ingkang wonten Depok. Ya Pak D Jarot sekeluarga. Nggih. Salamipun kagem Bolo SWP. Seniman Warok Ponorogo utaminipun Kang Agus Gunawan ugi Mas Cipto sarta pamengku hajat panjenenganipun Bapak Sukemi. Semoga temanten sekalian menjadi keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Keluarga saking Depok ugi nyimak niki rahayu. Ya. Dalun Depok. Nduk Utari atau Nduk Dwi tampil ke depannya yuk.